bareng ya Mbak ya. Oh kukruan, ya Mbak kukruan ya. Oh gratis, gratis ya Mbak. Tidak dipungut biaya. Padahal ini sempat viral ya Mbak Singgi ya. Viral. Pernah viral pada masanya ya. Oh pernah di syuting bareng ya Mbak ya. Oh Lydia Kandau. Nanti ki Mbak. Kali ini nganu ya Mbak kene ya. Wake sing kedor ini ya iki. Oh berarti akeh sing adus kene ya Mbak. Oh berarti memang akeh banget sing adus nang kene ya. Lah kae bari 200 barang ya kan Mbak. Berarti nak memang cah cilik-cilik iki sering do adus jeguran rene ya Mbak ya. Oh pas hari Minggu rame ya Mbak. Padahal kali ini mau koyong ini sih ya. Kali ini oh bajunya seger Mbak. Berarti Mbaknya juga Mbaknya yo sering adus neng kene ya Mbak ya. Oh sore acah nom-nom akeh. Oh sing 200 neng kene akeh. Lah kaya ono anak-anak barang ya Mbak ya. Berarti memang gejujukan ya. Sing sering rene biasanya wong endi Mbak? Dungjati ono Mbak. Dungjati berarti Karangawen bareng ono ora Mbak ngene Mbak? Karangawen. Kabupaten Semarang kono, Prengapusan. Duh, lah iki daerah ngendi iki Mbak? Iki daerah iki nganu Mas, melune Kabupaten Semarang. Oh, iki wis melu Kabupaten Semarang. Tapi yo nek pinggiran. Pinggiran perbatasan ya Mbak. Perbatasan. Wah, sungainya ya kok ngono kae ya Mbak ya. Wah, banyune seger pol bolo nang kene. Nah, bening. Iki dolanan banyu Mbak kono. Heeh. Sing kono ya yang sing bening. Oh, iya sing kono ora Mbak sing kono Mbak. Watune akeh banget ning kene ya Mbak ya. Kadang iki yo Mas, yo dicukuki kanggo bangun omah kene lho. Oh, dadekke material berarti Mbak ya. Tapi yo itu rekoso dicukuki dhewe. Oh, jiko dhewe. Dimanfaatke apa? Orang-orang kampung. Orang-orang kampung. Kanggo mondasi. Oh, berarti nak bangun nganu nang kene gampang ya Mbak ya. Iya. Materiale golek dhewe. Delok Mas ya akeh. Oh, akeh banget ya. Nah, kanggo kanca-kanca sing cedhak nang kene iki boleh entuk njukuki watu nang kene iki boleh. Ya. Njukuki watu nyang kene bebas los. Nah. Oh, banyune seger banget ya Mbak ya nang kene ya. Jernih. Ah, bening pol. Ah. Nduk iki kok ana sampah-sampah bareng, Mbak? Bekas pengunjung. Oh, berarti memang akeh banget ya Mbak ya pengunjung sing dorene ya. Wah. Banyune wae bening pol iki Mbak nang kene iki. Waduh malah tiba Mbak. Meh tiba. Nah. Oke. Kadang nek ora ono banyune ono lho nek panen mati lho Mas. Oh, dorene. Berarti gawe ngumbah-umbah bareng ya Mbak ya kene ya. Oh, multifungsi. Ah. Iki kok do ditambak-tambak ngopo ki, Mbak? Ya iku Mas kanggo kecekan. Oh, kanggo kecekan. Kanggo kecekan. Yo apik kene. 200 nang kene yo. Iki nak iwak-iwake akeh ra Mbak kene, Mbak?
Yo akeh. Lumayan. Lumayan. Nah, Di sini kono kita juga ini kok Mas. Tapi iwake yo kuwi. oh sing sebelah ngisor kono apa ya, Mbak ya? Tapi iwake wader-wader. Oh, water. Nak menjair nila ngono ki ra ono Mbak kene, Mbak. Iwak ikan. Akeh nganu wader. Water. Oh, water akeh ya. Hmm. Bagus loh. Oh, iya. Iki barangkali Mbak Ella mau mandi dulu ya, teman-teman. Iki Mbak Ella medus kene sik iki ya. Nah. Iki meh dikonconi pura iki Mbak aduse, Mbak. Yo. Wah, jangan ya, Mbak ya. Udah pengen nanti ya. Wah, akeh banget nang ngene iki bolo ya. Jadi memang pengunjungnya akeh banget nang kene iki. Kayak kok ono anu bareng, Mbak. Apa tanduran-tanduran kayak telo apa kene ning pinggir kali, Mbak? Oh, ono jagunge bareng ya, Mbak ya. Oh, kukruan. Mbak, kukruan ya. Jadi sak ombone ya, Mbak kene ya. Wombo banget iki. Sebagian besar warga sini ini anu Mas. Petani jagung. Petani jagung. Lagi sing kelola wisatane sapa iki, Mbak ning kene iki? Belum ada. Oh, belum ada. Padahal wakeh ya, Mbak sing wis dorene ya. Leburene gratis. Oh, gratis ya, Mbak. Tidak dipungut biaya. Tidak dipungut biaya. Padahal iki sempat viral ya, Mbak sing iki ya. Viral. Viral pada masanya. Pernah viral pada masanya ya. Nek dhuwur kono Mas, dhisike to pernah gawe nang syuting jarene. Oh, pernah ge syuting bareng ya, Mbak ya. Artis apa lho, Lydia Kandau. Oh, Lydia Kandau. Tapi sing arah rono kae rono tidak. Tapi si aku juga jarene lanu sih. Mae. Oh, jarene mae. Bisa ya aku repeti. Oh, urung metu. Lah mbake nganu nggarap kukruan pura ning kene, Mbak. Yo, kadang ngewangi. Oh, ngewangi. Ngene mae ya, Mbak ya. Wah, dadi kukrukane nang kono kae bolo ya. Cedak-cedak wae ya. Nah, mungkin barangkali Mbak Ella mau mandi dulu ya, Mbak ya. Nah, ini kita nemenin Mbak Ella lagi mandi nih, teman-teman ya. Kita akan lanjut ke part berikutnya ya, Mbak ya. Ya, thank you ya.